Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukrulillah ala ni'matillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Sing kula hormati maring sedanten para jamaah, bapak-bapak, para pemuda sekaligus santriawan sing kula hormati lan sing kula cintai, wabil khusus para kesepuhan, tokoh agama, tokoh masyarakat, khususnya masyarakat kula kampung Teluk Bakung. Alhamdulillah kula muji maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Seniki kula malar diisungi panjang umur, sehat walafiat, sehingga bangkit melaksanakan kewajiban kula, yakni thalabul ilmi. Mudah-mudahan kumpule kula sedanten niat kangge bertolabul ilmi, dosa-dosa kula diampuni sareng Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sujudi sahwi, utawi ikilah iki iku bab mertelaken sujud sahwi. As-sahwu lughatan an-nisyan, utawi ngaran sahwi lughatan ing dalam monggo lughah an-nisyan iku lali. Wa ba'duhum farraqa bainas sahwi wan nisyani, lan utawi setengah ulama farraqa iku ngebedaaken ya ba'duhum bainas sahwi ing dalam antarane sahwi wan nisyani lan nisyan. Faqala an-nisyanu nisyanu syai'i min aslihi bihaitsu yuhtaju ilal hifdi min jadidin. Faqala maka ucap ya ba'duhum an-nisyan utawi lali. Nisyanu syai'i iku laline sewiji-wiji min aslihi saking asale syai', bihaitsu yuhtaju kelawan sekira-kira butuh ya syai' ilal hifdi maring ngapal nalar min jadidin saking perkara kang anyar kang baru. Wasahulan utai ngaran sahu huwa iku tawi sahu alladzi la yuhtaju iku kang ora butuh ya alladzi ilal hifdi maring ngapal maring nalar min jadidin saking perkara kang anyar. Hukmuhu sunnatun, utawi hukume sujud sahwi sunnatun iku sunnah. Fala yakunu mangkora'ana ya sujud sahwi wajiban iku kang wajib ila angin fi halatin wahidatin ing dalam tingkah kang suwiji, wahyalan utawi halatin wahidatin
sujudul ma'mumi li mutaba'ati imamihi iku sujud makmum karena anut imami makmum fa illam yutabi'uhu mangka lamun or anut ya makmum hu ing imam batalat sholatuhu mangka batal sholatu apa sholate wong atau makmum. Wa mahalluhu ba'da tasyahudil akhiri qabla salam wa mahalluhu lan utawi panggonan sujud sahwi ba'da tasyahudil akhiri iku tetap ing dalam sawise tasyahud akhir qabla salami ing dalam sadurung uluk salam wa yafutu bis salami illa fi halatin wahidatin fayakunu ba'da salami bi thalathati syurutin wa yafutulan kepotan ia sujud sahwi bisalami kelawan uluk salam illa angin fi halatin wahidatin ing dalam tingkah kang swiji fayakunu mangke ana ia sujud sahwi ba'da salami iku tetap ing dalam suwise uluk salam bi thalathati syurutin kelawan telu pirang-pirang syarat wa intaha yalgu salamuhul awalu wa indahalan ing dalam nalikane halatin wahidatin yalgu anggur-angguran salamuhu apoluk salami si wong al awalu kang awal fayajibu alaihi ayu sallima marratan ukhra maka iku kang wajib alaihi ngatasi si wong ayu sallima parapnya tauluk salam ya si wong marratan wahidatan ing balanan kang sejen wahia lan utawi thalathati syurut ayu saliman nasian li sujud ikarap nyentau luk salami suwong nasian halilali li sujudi kadui sujud siji. Yang kedua wa allayatulal faslu baina salami wa sujudi urfan lan nyenta ora dau al faslu apa kepisah baina salami dalam antara nuluk salam wa sujudi lan sujud sahwi urfan ing dalam munggu adat wa allayyatra'a mubtilun lissolati sing nomor telu lan ngarep nyenta ora teka anyar mubtilun apa kang ngebatalaken lissolati kana salat ay munafin tegese kang nafiaken lah kana salat ka hadatin kaya hadas wa wuqu'in najasatilan tumibani najis wa tahawulin anil kiblatilan pindah saking kiblat matulil fasli sumertani kepisah sumertani dawani kepisah. Jadi ucapan ajaran kismusonik niki nerangkan tentang urusan sujud sahwi di dalam sholat khususnya yang kita rasakan dan amalkan pasti ada yang dinamakan kelalaian. Sujud sahwi niki bila mana di dalam sholat meninggalkan sunnah abad. Awas, sunnah abad di dalam sholat ada sunnah abad, ada sunnah hayat. Kalau seandainya sunnah abad disunahkan diperintahkan untuk sujud sahwi sebelum uluk salam. Beda sunnah hayat. Kalau sunnah hayat mah meskipun ditinggalkan tidak diperintah untuk sujud sahwi. Tonton nggih, sampun ya? Sampun. Sekarang akan membahas tentang sujud sahwi. Berarti nempel ning sunnah abad. Au ba'din li ba'din atau setengah daripada setengah meninggalkan sunnah abad. Sebelum membahas tentang sujud sahwi, apa sih arane sahwi? As-sahwu lugatan an-nisyan, sing arane sahwu niku menurut peribahasa an-nisyan yaitu lali pada baik. Sahwu lali, nisyan lali, pada lali. Ngan ulama setengah ulama membedakan antara sahwu dengan nisyan.
Tuh, awas. Bagaimana antara sahwu dan nisyan? Sahwu maknane lali, nisyan maknane lali. Nganjara ulama setengah ulama ada perbedaan antara yaitu sahwu dengan nisyan. Mana an-nisyan sing arane nisyan, nisyanu syai'i min asli bihaitsu yuhtaju ilal hifdi min jadidin. Lupanya satu perkara, ora ingete siji perkara, laline siji perkara saking iki asal, kelawan sakira-kira butuh maring ngafali, maring belajari min jadidin saking perkara sing anyar. Contoh seperti Kang Dim nalar Quran. Contoh niki aranin kono nisyan. Contone Kang Dim nalar Quran wis beres ning kono nalar Quran 30 juz sibuk bekas ning kono bisnis wedhus bae. Wedhus sampai ning online. Barang bekas sibuk wedhus iki Kang Dim akhirnya ning kono surat-surate hafalane nggih punika wonten sing boten kalingan. Lah berarti aikilah sing aran nisyan. Nisyanu syai'i, lupahnya satu surat, lupahnya satu ayat, lupahnya yaitu satu huruf. Min aslihi saking asali daripada iki huruf ayat surat bihaitsu yuhtaju lal hifdi sing butuh kudu dihafal maning min jadidin saking perkara sing anyar. Iku siaran nisyan. Jadi maksud siaran nisyan mah siji perkara, laline siji perkara sing butuh kudu dihafal maning. Seperti Kang Dim asale nalar Yasin, barang wis ketalar Yasin sibuk usaha akhirnya kalingan maning. Lah akhirnya ngapal maning Kang Dim iku sing arane nisyan. Laline Kang Dim nalar surat Yasin niki arane nisyan, butuh ngapal maning. Oh, aran nisyan siji kok. Wasahu beda dengan sahu. Sahwi ke bagaimana? Walladzi la yuhtaju ilal hifdi min jadidin, yang dinamakan sahu maknanya sama lupa ngan perkara iki sing ora butuh kudu diapal maning. Iku mambekan sahu atau sahwi. Sahwi pada manane nggih puniku ora kalingan, tapi sahwi mah nggih puniku perkara sing ora butuh nggih puniku dihafal maning. Ora butuh. Contoh. Misalkan ning kono Kang Dim biasane ngopi tiap subuh ngopi. Iki mah orang ngopi barang dohor ning kono jare Kang Dim kan. Wih, meso bukan wis ngopi durung kayan. Karena saya ki jadi tawar je ke karkang sak ngopi. Meso bukan wis ngopi durungku. Lah iku arane sahwi, wis weruh bahwasane bener iki teh nggih puniku boten ngopi subuh. Lah perkara si model mengkoten iki ora butuh diafal maning atau tinggal ngudek bae wis kono. Ora kudu belajar, ora kudu ning kono dihafal maning. Nah, iku sekarang sahwi atau sahwu ya. Wis saiki dinisbataken ni salat. Sing arane nisyanu syai'i min asli bihaitsu yuhtaju lal hifdzi min jadidin. Sing aran nisyan iki ora kalingane lupahnya satu perkara sehingga butuh kudu diapale. Iki siaran nisyan. Contoh seperti Kang Dim wis ketalar Quran. Barang sampun iriku ngimami salat, baik salat 5 waktu atanapi salat nggih puniku salat Jumat. Sesuratan. Bismillahirrahmanirrahim. Jare ning kono saparane? Kang Dimku Abu Yadim Yati.
Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa lah. Baca surat sunnah hukumanan ing dalam salat bebacaan ani ora kalinya lah premen jeko lah iki Kang Dim ninggalaken baca sesuratan sebab ora kalingan. Bagaimana salatnya sah tapi dosanya itu Kang Dim yang nanggung, makmum tidak menanggung urusan salahnya, lupanya yaitu bacaan surat. Terus premen akhiriku beres salat balik ni umak premen ditalar maning ku Kang Dim iku arane nisyan. Oh, ora kudu nggih puniku sujud sahwi. Lah anu maning ngono sahwi mak perkara sing ora butuh ditalar seperti mana? Seperti ning kono Kang Dim salat barang salat niki puniku salat Isya patang rakaat oleh rong rakaat ur kalingan tasahud awal ur kalingan tahiyat awal premen joko barang wis naik ning dhuwur ngadeg manjing ni rakaat ketelu terus sampai akhir ini kuno ku ingat ya Allah kita orang tahiyatan terus lanjut sholatnya sah terus bagaimana terus lanjut ketelu kepapat 4 rakaat sampai beres nggih puniku uluk salam ngan sebelum uluk salam disunahkan untuk melaksanakan sujud sahwi sebab Kang Dim ninggalaken nggih puniku tasyahud awal atau tahiyat awal atanapi kunut salat subuh kalingan lagi ngantuk biasa salat subuh memang masih ngantuk barang salat subuh janing gono bener sami Allahu liman hamidah rakaat keruru Rabbana walakal hamdu Allahu Akbar wis temurun sujud inget waduh kita orang kunutan lah remen wa yusannu sujudu sahwi disunahkan nggih puniku sujud sahwi premen yoko iku arane sahwi ora kudu belajar maning kok wis weruh doa kunut sok biasa tahiyat sok biasa sehingga ning kono mau ora kudu diapal maning kon iku siarane sahwi jelas paham jadi ikulah perbedaan antara nisyan dengan sahwi maknane pada lupa pada ora kalingan ngan jar ulama beda di antara nisyan adisyan nggih puniku Joko lupai atau ora kalingan siji perkara sing butuh kudu diapal beda dengan sahwi ari sahwi mah lupai siji perkara sing ora butuh diapal niki sing arane sahwi beres kok mancing nggih puniku urusan hukum bagaimana hukum sujud sahwi hukmuhu sunnatun adapun hukum daripada sujud sahwi sunnatun hukumani sunnah berarti lamun sunnah iku dilakokaken oleh ganjaran ditinggal ora dosa dilakokaken ning kono ko oleh ganjaran ditinggal ora batal arane sunnah terus hukum sujud sahwi sunnah fala yakunu wajiban ora ana iki hukum sujud sahwi wajiban hukum ora ana wajib enggak ada wajib ilah terkecuali
ada perkara nggih puniku tingkah seperti mana sujudul makmumi li mutabaati imamihi seperti sujud makmum karena anu te imami makmum. Contohnya misalkan ning kono kula sebagai imam kita nggih puniku ngimami iki jamaah salat subuh barang imami salat subuh ning kono kulane boten doakun Bismillahirrahmanirrahim alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab Allahu akbar subhana subhan sami Allahu liman hamidah rabbana Allah sakudune ning kono kita doa kunut tapi ning kono kulane boten doa kunut terus premen lah barang sampun beres ning kono kula lanjutaken saos lang sampun sujud akhirnya beres tahiyat sadas beres fil alamina innaka hamidum majid Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil masiihid dajjal sedure uluk salam sujud Allahu akbar subhana man la yanamu wa la yasu subhana man la yanamu wa la yasu subhana man la yanamu wa la yasu imam sujud makmum ora sujud halo imam sujud apa sahwi karena apa meninggalkan kunut lupa atas kunut imam sujud sahwi makmumi ora sujud remen batalat salatu batal makmumi ora lamun misalkan ora milu sujud sahwi harus ikut jadi imam ning kono sujud sahwi karena meninggalkan kunut wajib tuh ada bahasa ning kono wajib makmum kudu nurut ni imam milu sujud senajan nih kono hukum sujud sahwi sunnah paham jelas awas ingat-ingat jadi tetap imam sujud sahwi makmum wajib kudu sujud sahwi lamun ora sujud sahwi makmume batalat salatuhu batal salati oh mana dalilnya ada yang tadi ya jadi berarti sujudul makmumi limutabaat imamihi sujud makmum karena anute imame makmum fa illam yutabi'uhu bila mana lamun ora anut iki si makmum hu imam batalat salatuhu maka batal apa salate makmum ari sujud sahwine mah hukumane sunnah berhubung ning kono ke makmum milu ni imam salat berjamaah berarti wajib hukumanane makmum milu kudu sujud sahwi milu ni imam koten Kang Den aja mentang-mentang sujud sahwi hukumnya sunnah mangke-mangke barang imam ning kono sujud sahwi kita ora milu sujud sahwi batalat salatuhu batal salatnya lumayan ngaji kok jarang dijelasaken bahkan anu bae jamaah sing kene ge lain da seje imam kun si ora doa kunut ya nah sing salah sampun yang selanjutnya di mana letak daripada sujud sahwi ba'da tasyahudil akhir qabla salam jadi adapun sujud sahwi niku anane sawise tasyahud akhir lamun sampun tasyahud akhir qabla salam saduri uluk salam ya
fil alamina innaka hamidum majid. Oh ya, wis beres niriku. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Sadurunge assalamualaikum lah nirikilah mahalluhu panggonan daripada sujud sahwi ba'da tasyahudil akhir suwise tahiyat akhir qabla salam sadurung uluk salam. Wa yafutu bisalam tak sujud sawi niki bisa kepotan bisalam bila mana suwise uluk salam ila terkecuali nuan maneko maksudnya panggonan daripada sujud sahwi iki suwise tahiyat akhir sadurung uluk salam berarti sujud sahwi nggih puniku sadurung uluk salam tapi nane sujud sahwi sewise uluk salam bila mana memenuhi 3 syarat. Awas ke meskipun udah assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah lupa ternyata durung sujud sahwi kita mau kunut akhir premen langsung sujud sahwi sah salatnya. Mana yang pertama bila mana ningkono sujud sawi suwise uluk salam boleh anane suwise uluk salam bitalasati syurutin bila mana ningkono ku mati ada 3 syarat. Mana wa intahayal gusalamuhu al awalu iki wong sing wis uluk salam mau pertama ki mancing rukun uluk salam yang pertama manjing wajib manjing rukun yang kedua manjing sunnah lah iki joko lamun misalkan kita ningkono beres uluk salam mangke sujud sahwi iki uluk salam iki anggur-angguran yalku terus bagaimana fayajibu alai ayusallima marratan ukhra suwisi uluk salam akhirnya ingat kita sujud sahwi akhirnya sujud sahwi rong balen uluk salam maning uluk salam sing maukanku iki manjing uluk salam nganggur paham betul ini maning contoh kula salat kulane nggih puniku wenten ninggalaken sunah abad barang sampun tahiyat fil alamina innaka hamidum majid biasa assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah ingat kita mau ninggalaken kunut kita mau ninggalaken tasyahud awal berarti kudu nggih puniku sujud sahwi akhirnya niku ingat suwise uluk salam oh sesudah uluk salam yang pertama atau yang kedua ingat saya belum sujud sahwi langsung sujud sahwi. Allahu akbar subhana man la yanamu wa subhana man la yanamu wa subhana man la yanamu wa tangi maning sujud maning subhana man seperti biasa tangi bekan assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah sing mau uluk salam kanku nganggur wis ku udah dihitung ganjaran bajang wis sing mau kanku padahal sudah uluk salam koten ku ujang paham ya jadi uluk salam yang tadi sehingga ingat kita nih akhirnya nggih pun ku sujud sahwi uluk salam maning ngono ayu salima uluk salam maning lah semisal uluk salam niki uluk salam yang pertama tadi itu sudah bajang oleh ganjaran or dihitung si maukanku Kang Soleh nonku siji ku ya satu tuh siji ku lamun kulane uluk salame arep sujud sahwi boten kalingan
langsung uluk salam begitu niku ora kalingan sujud sahwi lah iku ora apa suwise uluk salam siji go nomor loro wa allayatulal faslu baina salami wasujudi urfan aja dawa-dawa kepisah antara salam dan sujud sahwi monggo ada silahkan kita nih pada bayi ninggalakan tahiyat ninggalakan kunut akhirnya disunahkan kangge sujud sahwi seberesi tahiyat ning kono fil alamina innaka hamidum majid kudune sujud sahwi iki langsung uluk salam assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub la ingat ayo kita dorong susah itu kan la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir ingat kita ini dorong sujud langsung sujud sahwi maneh subhanallah subhanallah ya subhanallah ya subhanallah ya subhanallah Allahu akbar terus balik sujud maneh Allahu akbar subhanallah subhanallah Allahu akbar assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah syarat baune ajrobah harus tegak atau ning kono jeko aja mengkol pokoknya orang robah makane sunah ajrobah dipit komo makmum tempe kan uluk salam langsung geser bae mesti mengkene wenten boten ora jelas les mau kan macem sing bringsang lah alasanane sing ora kuat lah jemper lah iki wis ngaji memang semet-semet diamalaken terus uluk salam ajroba depet tuan kagol nane ketinggal urusan sujud sahwi bukan wenten nggih puniku sunah abad yang ditinggalkan baik di tahiyat awal atau di kunut dan yang lain-lainnya ditinggalakan sehingga di kunut beres istighfar wis la ilallah premen boleh sah katuran sujud sahwi di kunut uluk salam maneh sing penting kita nih panteng iki apane bahune aja sampai geser aja sampai geser kiblat padahal wis baca istighfar maksudnya allayatula ora oleh ngedawakaken baina ing dalam antarane nggih puniku salam wasujud antar uluk salam lan sujud sahwi ke aja sampai dawu-dawu urufan menurut adat sedenglah semono tembakan baca istighfar mo ngono ku ya saiki wa ilaikal masir misalkan ya wis beres wa ilaikal masir kain wis dawuh ke manje ngono iki mah tembakan baca istighfar ya astagfirullah telung bala la ilaha illallah 10 balen ku tembakan la siji roro akhir ning ngono kun ora mancing suwe kepisah antara uluk salam kesareng sujud sahwi boleh ning kono sujud sahwi sewise uluk salam bahkan sewise baca istighfar tapi lamun misalkan kun wa ilaikal masih Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaikal masih lah kain kedawan kun wis lah arep apa man sujud wis langsung ba wis istighfar ning kono nah paham nggih jelas nggih jadi ada begitunya coba sujud sahwi sangat pentingnya sujud sahwi sampai baca istighfar wis telung balen baca la ilaha illallah telung balen premen menurut adat durung suwe pun kepisah antara uluk salam dan sujud sahwi bagaimana boleh apa yusannu sujud sahwi
yusanu disunahkan sujud sahwi sujud maning mekan uluk salam maning sing uluk salam sing maukan gugur bajang wis kan ora kehitung sampun jelas paham itu yang kedua syarat yang kedua syarat yang ketiga sematak ning kono kojoko oleh sujud sahwi sewise uluk salam. Yang ketiga wa alla yatra'a mubtilu lis-sholati lan ngarep nyenta ora tekanyar apa kang ngebatalaken lis-sholati kaduwe salat kahadatsin kaya hadas wa wukun najasatin lan tumibani najis wa tahawulin anil kiblati lan pindahe saking kiblat matu lil fasli sumertane kepisah sumber tandawan kepisah lah jadi sing nomor telu oleh sujud sahwi sewise uluk salam syarat aja sampai anu sing teka anyar sing bisa ngebatalaken contoh misalkan wis ning kono sing bisa ngebatalaken kahadatin kaya hadas assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi ati ingat kita dorong sujud sahwi boleh kudu sujud sahwi sing penting aja sampai kita ku teke anyar tegese kena hadas barang us uluk salam kita dorong sujud sahwi tapi ngentut tut lah iki wis ora kudu sujud sahwi lamun sampun kena hadas koten kawukuil najasati atau seperti terjadi netumibane najis wis uluk salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi wis uluk salam 2 kali ingat ayo Allah dorong sujud sahwi sedangkan kita mau ninggalaken tasahud ninggalaken qunut misalkan terus bagaimana boleh sujud sahwi maning syarat sing penting aja kena najis maksudnya lamun wis uluk salam sedurunge sujud sahwi ketetesan kenang tai cecek mau kenang apa pokoknya najis lah iki joko lamun kenang najis ora oleh sujud sahwi lamun misalkan ora kena najis nggih puniku boleh untuk sujud sahwi paham jelas berarti uli sujud sahwi lamun ora ketibanan nggih punika najis au tahawuli minal kiblat atawa maukan wis uluk salam wis baca istighfar tapi ning kono kitane durung geser kiblate lah bekan kun meko masih pajek ning kiblat istighfar la ilallah durung robah kulane sampai Allahumma antas salam bahkan sampai Allahumma antas salam tapi durung robah ingat kita nih durung sujud sahwi silahkan sujud sahwi terkecuali wis geser imam kata-kata geser emang sunai mengkono imam katanya jadi wis lamun wis uluk salam iku joko geser nganan ko madep ngelor siji nomor loro sunai bukan madep keluar saja tapi madep ning jamaah ning makmum iku sunai kuna nororo silahkan ngambil Arab mengkol duang teh madep ngelor apakah mengkol langsung madep wetan iku sunai sunah mengkol wes ayo Allah orang keras tembekan gening gono tempatnya doang wes lah yang selanjutnya wa kaifiyatuhu adapun pertingkah daripada tata cara sujud sahwi sajadah tadi 2 sujud seperti biasa kita sholat kasujudi sholat seperti sujud sholat bahkan sujud sahwi wa yaqulu fi ma yaquluhu fi sujud sholat
orpa pengucapakan seperti kita baca sujud ketika sholat. Maksudnya seperti mana? Sujud sahwi tapi bacaannya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, seperti kayak sholat kan. Boleh kata ulama. Oh, nanya, Arab ngomong subhanaman or kalingan. Wis lah, wis ngaji saiki. Baca be subhana rabbil ala wa biham. Maca tasbih seperti biasa sujud bae Kang Dim. Urusah ning kono bingung-bingung subhana. Or ketemu-temu. Lah, ngan wa astahsana baduhum dikai bagus setengah ulama tentang urusan bacaan sujud sahwi. Ketika ningkonuku sabab sujud sahwi lali, subhanalladzi la yashu wa la yanamu, subhanalladzi la yashu wa la yanamu, subhanalladzi maha suci zat Allah, la yashu or lali ia alladzi nyaten Allah, la yanamu la wala yanamu lan ora turu ia alladzi nyatane Allah. Jadi subhanalladzi la yanamu wala yasu, atau subhana mani Allah pada baik, la yasu wala yanamu pada baik. Jadi alladzi mau diganti kelawan man atau kelawan lafaz alladzi. Oh, non. Paham nggih? Jelas? Niki pertingkah tata cara daripada nggih puniku sujud sahwi ya. Yang selanjutnya asbabus sujudi sahwi, sabab sujud sahwi. Awas, sababnya apa kita harus melaksanakan sujud sahwi? Yang pertama, fi'lu ma yubtulu amduhu wa la yubtulu sahwu idza falahu nasyan. Bila mana dipidamel disengaja bisa batal. Ora batal iki lama misalkan lali, bila mana dipidamel iki lali, ketika lali. Contoh seperti kal aklil qalil, seperti mangan setitik. Contoh nih, seperti nggih puniku Kang Dim tes ngorban masak atau nyate daging. Nana selilit di untu nggih. Sama sekali iki daging or kalingan. Biasa deh kita dibangun sholat biasa. Ora ingat, ora sengaja, ninggono akhirnya si asali selilit iki juga bisa regel ning ilat, akhirnya barang bekas bismillahirrahmanirrahim, akhirnya langsung ke kalakwi daging premen. Ora sengaja, tidak ada perniatan, orang kono joko aparane tidak ada midabel disengaja, lah iku kalagi ning kono iku jare ngomongi bisa diganti kelawan sujud sahwi or batal salate. Beda kelawan nggih puniku disengaja. Weruh waduh daging kin masih nyelap. Lagi salat terus pe ilat kin main. Weruh. Ya kan? Ya, weruh nane daging ning kene nyelap ke. Terus dikotek-kotek pe kare ilat ke. Akhirnya ngeregel dagingnya. Lah premen dilek dagingnya. Lah iki Joko bekan, iki mah oleh diganti kelawan sujud sahwi. Sebab apa? Wis jelas niku mah batal. Kepaham boten Kang Din? Kang Din? Jelas boten? Awas gak jelas-jelas masih dilegbay engko. Engko bukan kun kesalahan pengertian. Mulai mana nggih? Enda ning kono paham. Kang Dim, sabab sujud sahwi iki lamun ora disengaja bisa ora batal. Tapi lamun disengaja bisa batal. Contoh kal uklil qalili, seperti makanan sedikit. Kita nggih puniku Joko tes dahar. Wis kumur-kumur disunahaken ko. Ngan wong si awam kadang-kadang mungkin wong tes mangan je orang wudu maning. Lah kedalile tes mangan kudu wudu maning, gak ada batalnya habis makan. Gak ada batalnya wudu nggih puniku lawan mangan. Nah nege diperintah sunah nggih puniku kumur.
akhirnya kumur-kumur kekemuke Kang Den beres salat usolli fardhu dzuhri Allahu akbar. Lah iki tergantung Kang Den. Inget ora selilit ke daging sing nyumpel ning untuke. Lamun bener kulane ora ingat sama sekali. Katanya ora sengaja. Bener ora sengaja nih emang ora ingat daging ning kono akhirnya bekas kita bacaan ucul dewek. Bara ucul dewek keleg dewek. Keras tapi kelegiku. Ai keras kelegin di daging ki. Premen. Lah iki ora batal. Tapi nggih puniku diperintahkan, nggih puniku disunahkan sujud sahwi. Karena apa? Tidak disengaja lagi orang kaling. Ingat kok. Beda kelawan disengaja. Semenjak ning kono urung salat lagi salat nyumpel ben jur ati ai gelem masih ada daging terus diakali ning kono. Barang wis diakali akhirnya ning kono dielek karo Kang Den batolat salatuhu iku sampun jelas batali mangan arane kono Kang Den. Padahal pada selilit. Nana mengkono nih hukumku. Masya Allah. Orog bae. Ngaten ya. Siji kok. Jadi midamel siji perkara sing bisa batal ku sabab disengaja lan ora batal sebab lali. Nomor loro sabab sujud sahwi tarku ba'din min ab'adis sholat yau badil badi ninggalakan setengah saking pirang-pirang sunnah abad sholat atau setengah saking sunnah abad sholat. Wes saiki nomor loro ninggalakan sunnah abad setengah daripada sunnah abad. Sunnah abad siji tasahud awal, nomor loro duduk tasahud awal, nomor telu sholawat nabi ing dalam tasyahud awal. Arane nggih punika sunah abad. Contohnya atahiyat bar atahiyat awalku tahiyat awalku nggih tahiyat awal ora maca sholawat ora Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ora premen Joko la iki Joko manjing sunah abad disunahkan kudu sujud sahwi. Lu kok maca sholawat ning keluargane Nabi Allah ing dalam tahiyat akhir Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina pokoknya ali keluarga Kanjeng Rasul iki ali keluarga Kanjeng Rasul ing dalam tasyahud akhir iki lamun ditinggalaken orang go wa ala ali lan iki Joko manku disunahkan diperintah kudu tasyahud kudu maca kudu nggih pun sujud sahwi lamun ditinggalaken wa ala ali keluargane Kanjeng Rasul. Ieu tahiyat iku urang wa ala ali iku kudu sujud sahwi diperintahi. Karena manjing sunah abad iku nanane ning tahiyat akhir atanapi ninggalaken kunut atanapi baca sholawat di dalam kunut manjing ku maningku ya Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik fa innahu la yadhillu man walid wa la yazzu man adait tabarak rabbana wa ta'ala falak alhamdulillah ma qad astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu maca sholawat Kanjeng Rasul terakhirku dalam kunutku orang dibaca misalkan ya lah iki premen orang gua sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam orang gua iki disunahkan nggih puniku sujud sahwi. Karena apa? Ninggalaken sunah berarti kunut baca sholawat di dalam kunut iki manjing sunah abad. Lamun ditinggalaken kulane orang maca sholawat ing Kanjeng Rasul terakhir iku kunutku lah iki Joko diperintahkan kudu sujud sahwi. Oh,
ini ya. Lah berarti siji wal abadu salasatun, sunah abad telu diringkes bil ikhtisar, diringkes ngan kitab sajen wakeh sebenarnya iki meringkesan. At-tasyahudul awalu, siji tasyahud awal tahiyat wa qu'uduhu lan longgone tahiyat awal, wassalatu ala nabi lan maca salat ing atase nabi. Tuh berarti tahiyat awal manjing nggih puniku tasyahud awal. Sunnah diperintahkan nggih puniku sujud sahwi lamun ketinggalan atau ninggalaken tasyahud awal. Kenapa? Tasyahud awal manjing sunnah abad. Anu maning ing dalam tasyahud awal nggih puniku dodoke tasyahud awal. Iki manjing nggih puniku sunnah abad. Maning dodoknya ari tasyahud awale maca tahiyate, longgone juga sama duduk tahiyat awal. Ini manjing sunnah abad. Lamun ora dodok, ora maca sholawat, ora maca tahiyat, iki berarti ninggalaken sunnah abad. Berarti ninggalaken setengah daripada sunnah abad. Contoh mana setengah sunnah abad? Seperti dodok bagian daripada tahiyat awal atau tasyahud awal. Berarti ninggalaken dodok, ninggalaken sholawat, niki manjing daripada ninggalaken setengah daripada sunnah abad. Berarti premen lamun ninggalaken sunnah abad atau setengah daripada sunnah abad ing dalam sejeron tasyahud awal niki diperintahkan sujud sahwi siji. Wal kunutu wa qiyamu kunut, Allahumma atina fiman hadait, manjing sunnah abad. Ngadeg kunut wa qiyamu, ngadegnya berdirinya nggih puniku manjing sunnah abad juga. Roro si nomor telu wassalatu ala ali fi tasyahudil akhir, maca sholawat ing atase keluarga Nabi ing dalam tasyahud akhir. Tahiyat akhir, at-tahiyatul mubarakatus sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sholaita fil alamina innaka hamidum majid. Lamun ninggalaken wa ala ali sayyidina Muhammad, ali sayyidina Muhammad keluarga Kanjeng Rasul ditinggalaken di dalam tasyahud akhir, tahiyat akhir niki manjing nggih puniku kudu diperintah sunnah nggih puniku kudu sujud sahwi. Jelas dereng? Paham dereng? Jelas? Jelas. Oh. Masih wakil kan? Ya. 5 menit maning enak tuntas. Turung tentu Rabu maning mau babekian maning. Yang ketiga mau sing keruru sabab sujud sahwi. Sing pertama nggih puniku napa? Midamel perkara sing disengaja disebat ora batal lamun misalkan didamel lamun lali. Nomor loro ninggalaken setengah sunnah abad atau setengah daripada sunnah abad. Si nomor telu naklu rukni qaulin ila ghairi mahalihi, pindai rukun qauli mana? Fatih, takbirat tahiyat, Allahu akbar. Tuh rukun qauli, bismillahirrahmanirrahim, Fatihah rukun qauli. Manji rukun salat ngan bangsa ucapan konen duang bedane wis. Ingat rukun qauli itu rukun salat ya, ngan bangsa ucap mana seperti Fatihah bela supaya gampang. Fatihah atau baca tahiyat atau nggih pun takbirat ihram. Naklu rukni qaulin, mindahaken pindai rukun qauli ila ghairi mahalihi maring salian panggonan. Contoh wis baca Fatihah gitu kok. Contoh Fatihah wis waladhdallin amin. Baca Fatihah kan nggih? Baca suratan barang ning kono tahiyat awal kudune mah at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, kudune saking ngeblengi
kudune tahiyat iki bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin mindahaken rukun qauli Fatihah ning tempat tahiyat premenko iki joko kudu sujud sahwi. Kerasa boten? Ngalami boten? Ngalami komo-komo temamang kula ge ngalami ora pogo-pogo tahiyat akhir dibaca Fatihah premen ngelayap pikiranane Kang Jam mbuh kono ngelayap endi mikir apa mbuh wis komo ten kono sinten aran Kang Fatma mikir ojek ora narik-narik Mang Mas Ridi mikir iwak ora payu-payu akhirnya salate ngamplo ngebleng mindahaken Fatihah ing dalam tahiyat atau minggono ko kudune nggih puniku joko tahiyat ngonon ko iku mau baca takbir Allahu akbar Allahu akbar lah acak-acakan premen la yusannu disunahaken sujud sahwi wong kudune engkono jeko tahiyat je ora puguh baca Fatihah ari misalkan baca Fatihah premen ditinggal batal tetap Fatihah manjing rukun qauli di dalam sholat rakaat awal rakaat kedua rakaat ketiga rakaat keempat tetap wajib kudu dibaca Fatihah. Awas aja salah paham duduk kita ning kono waktu rakaat awal baca Fatihah or dibaca tapi juga dimindahaken di duduk mengkono tetap maksudnya rakaat awal tetap baca Fatihah ketika tahiyat kedua tahiyat awal akhirnya duduk baca Fatihah duduk baca tahiyat tapi baca Fatihah lah itu berarti sebab laline kula mindahaken Fatihah di dalam tahiyat iki disunahkan sujud sahwi paham nggih enak baru wis ngaji ya bener ya wis kerasa aja kok sok biasa ngamplong salat kulane ya wis ora sapu-sapu kon urusan ngebleng kok memang muis mah yang wis ya ora sapu-sapu pokoknya urusan ngebleng ya manusiawi al-insan mahalul khata wanis ya ngoten ya nah, iku gambaran arep ning kono kudune baca Fatihah iki baca wong kudu wis ning kono rakaat kerurut Allahu akbar tes tahiyat awal kok manjing rakaat ketel kudu dibaca Fatihah aja iki at-tahiyatul mubarakatus bar ingat gitu ya Allah tahiyat orang baca Fatihah lah sujud sahwi ngebleng terus yang selanjutnya beda wa idza naqala takbiratul ihram awis salami batalat salatuhu beda lamun minaken takbiratul ihram ni akhir uluk salam ni awal itu menjelas beda kudune takbir dalam bismillahirrahmanirrahim musalli fardhul maghribi thalatha raqatin mustaqbal kiblati adaan makmuman lillahi taala atau adaan imaman lillahi taala kudune takbiratul ihram awalku Allahu akbar iki mah dipindahkan assalamualaikum jelas batal kun jauh kudune kita kolok salam fil alamina innaka hamidum majid kudune kolok salam dipindahkan ke lawan kula Allahu akbar jelas batalat salat jelas batal kun mana jelas kun mau orang ngebleng maning wis mun ngeheng ya Allah wes ya sing terakhir sing terakhir nggih puniku iqa'u rukni fi'liyin mahtimali ziyadati idza syakka hal raka amla fayajibu alai ayyar ka ihtiyatan wa kadzalika idza syakka hal sajada amla fayajibu alai ayyasjuda ihtiyatan jadi maksudnya mekanen terjadi ini rukun
fi'li kita kinjoko maukan ko wis tahiyat turun rukun fi'li pedamelan kita maukan ko mang gitu ke apakah sholat kita wis papat telu hal semua demo kanan ko ternyata maukan premen joko kita kok mang apakah ningkono kita kok mau ngelaksanakan daripada apa rane rokat kerurut rokat ketelu wis pokoknya mang beh ningkono mang idal merokaat akhadha biyakinihi wa huwa al aqallu ujuban cukup yang sedikit seandainya contoh misalkan kula salat wis patang rokat sudah 4 rokat tapi ada keraguan-raguan jarang niku kita neko kita kena salat dohorkin salat dohorkin telu teu papat bingung pan bekas mikiri barang sapa Mang Nuril kok telu teu papat jarang niku ulama fikih cukup yang sedikit ambil yang sedikit berarti cukup telu ambil yang sedikit cukup telu wis lah hari konon mah tambah siji maning Allah kudu nama tahiyat akhirnya bingung iki wis telu papat berarti yakin ambil yang ketiga langsung tangiman Allahu Akbar lah imam iku makmum wis subhanallah wis papat premen makmum tenang duduk aja di situ nungguin imam wis imam ngono baca dewek apa dewek ngono ya wis berarti ngerti makmume dodok ben ngono nanggone uluk salame imam jojong ben ngono wis kon kita menanggoni tuman bae sira sing nambah 5 ngono salate nan kita mah tetap semene lah bekan jelas jare makmum jare imam waduh kita kan bener gila kesalahan 5 berarti kita salat kian kadolah kesek oban imburi kian lah preman tambahin ngono jelas beres lah sedurunge uluk salam si imam bekan sujud sahwi kulane sebagai makmum milu sujud senajan kita lah kesalahan lamun orang milu karena kita ning kono ko salat berjamaah premen bisa batal sholati lamun orang milu sujud sahwi ni imam kenapa? Karena imamnya lali sehingga harus ditambah sujud sahwi lamun kita nih kalau orang sujud sahwi sholati makmum bisa batal imamnya orang batal karena wis sujud sahwi anu mengkono niku sholat jarane kono ka Mas Ribi iya mengkonon ya aja padahal kita mah jelas-jelas papat ya atuh kita mah inget kabeh bacaan anis beres kita mah ngan kita mah orang milu sujud sahwi anggapane ning kono kitane orang salah premen batolat salat tuhu ari sirane ning kono mah aparane orang sujud sahwi premen wong ning kono sirane berjamaah je miluni imam lah wes kudu minum imam manut sujud sahwi mekan uluk salah wes jadi lamun wenten kesalahan urusan rakaat cukup sing paling setitik senajan sholat kita 5 bahkan 6 sholat saking katelimbengi sholat asar 6 rakaat saking ngeblengin ngono semono bae ya hadirin para jamaah sing kula hormati mungkin niku saos saking kula tentang urusan bab sujud sahwi mudah-mudahan si sampun kula jelasaken sing awal sampai akhir bangkit difahami lan bangkit diamalaken cukup saking kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.